Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng para bapak alim ulama ingkang selalu kalo hormati, ugi ingkang tansah kawula tenggo serta dawuhipun, dumateng para bapak, para ibu, pengiring pengantin kakung ingkang sampun hadir wonten ing mriku panggenan, ugi ingkang lansah kawula hormati, wabil khusus dumateng pengantin berdua yang sedang berbahagia, wabil khusus malih dumateng bapak solihan, ibu solihan yang pemahajat, ugi yang sangat kalau hormati. Saderengipun ing mriki kawula kadibah amanampi pasraipun pengantin kakung, langkung rumiyin monggo gulolan jenengan sedaya memanjatkan rasa syukur dumateng Rasa dalam Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita semuanya selalu mendapatkan taufik hidayah inayahipun, sehingga kulolan jenengan waget makempal wonten yang beri panggenan dengan tiada halangan suatu pun. Patut kiranya sonten niko kita tingkatakan rasa syukur dumateng Rasa dalam Allah Subhanahu wa taala dengan bacaan alhamdulillah, yakni alhamdulillah hirobil alamin. Mudah-mudahan kempal kula lancar dengan ingkang sangat beto kebahagiaan kebarokan kados ngeten iki mboten wonten ing majelis pertemuan kemanten kemawon utawi wonten ing donya kemawon, yang sangat-sangat kita harapaken kula njenengan menika selalu benjang-benjang dipun takdiraken kempal malih benjang wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang kedua kalinya selawat ma'asalam. Tidak lupa kami haturkan kepada junjungan kita Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau ingkang sampun paring pitedah tuntunan ajaran sehingga kula njenengan sedaya waget memilah utawi memilih pun di barang kaleres kongsok wangsulipun mana barang yang badil di dalam ajaran pun ingkang kita anut hingga saat ini, yakni syariat agama yang sangat dipun ridhani Allah, yakni agama Islam. Menawi estu-estu kula njenengan sedaya waget menjalankan perintah menjauhi larangan sampun barang tamtu kebahagiaan kula njenengan baik wonten ing dunya ngantos benjang wonten ing akhirat. Amin. Salajengipun ing mriki kula kadhibah anampi pasrahipun pengantin. Ing mriki kala wau sampun dipun pasrahaken nggih luk salam dumateng tiang sepah kemanten putri. Menika jawabipun kula jawab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula tampi dengan asto kekalih dengan mana yang ikhlas dengan ucapan subhana ilmalana imalan talawailana bersasir la haula wa la quwata illa billah alil azim. Alhamdulillah. Salah tingipun boten kita panjangan lebar keranten niki wawupun sangat-sangat panjang acara nipun niki kulokinten
sedoyo dereng melaksanakan sholat asar. Mangke mboten usah kula panjang-panjang lebar ranten sedoyo kula akeni wong jam kali pun nanten beriki ya dereng jam kali mosok wis sholat asar mosok dijamak wong pundi binatur beriki mosok dijamak mboten ya. Nah niki kula akeni nek dereng wonten ingkang sholat asar. Lah niku pramila mboten panjang lebar kula matur pangarsa panjenengan. Pertama kula mewakili Bapak Solikan. Nopo ingkang dipun persiapaken arupi tempat pasugatan menawi kirangnya ceki dumateng manah panjenengan. Khususe pengiring pengantin kakung kekirangan baik dipun sengaja maupun boten kula mewakili sedaya keluarga nyuwun gung pangapunten dumateng panjenengan sedaya. Ingkang paling akhir monggo didhumateaken kemanten berdua niki supadosa menyunjung rumah tangga waket rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah biridhoh taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah. Niki keranten nggih pun akhir niki kula pesen mawon kemanten kedua niki ya pertama panjenengan niki supados patut rutut dumateng ingkang jaler sing khususe Mbak Maisaro ingkang jaler nggih ngoten wis sing wedok nganut sing lanang nggih luwih ngerti sing wedok nganut nggih ya apa sekirane wong wedok sik terus nganut ya panjenengan nopo kemawon panjenengan saged wicantenan sarana sekeca ngoten. Lah niki paling akhir pokoke panjenengan nyunjung rumah tangga yang sangat sakinah mawaddah warahmah niku wau kuncine wonten tiyang istri nganut tok pun dijak rono nganut dijak ngene nganut selagine mboten menentang kalih ucapan yang sangat dibenci kalian Allah ya pun kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah ridho inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah niki kula monggo sanjange Bapak Dalang kula dikengke nutup doa nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Rahman ya Allah. Allahumma salli 'ala Muhammad halil wa masajid wa matakbar wa salli 'ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi hadiyatan wa syaratan wa ta'awun. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wa jannah wa na'udzubika min syaqqatika. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil 'ilm wa barakatan fil rizqi taubatan qablal maut wa rahmatan idzal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma win 'alaina fi syaqqatil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sedaya ingkang saged hadir baik pengiring baik sakibul bait sedaya ingkang wonten ing mriki panggenan panjenengan paringi pertama umuripun yang panjang dengan barokah panjenengan paringi rejeki kathah tur barokah panjenengan paringi nopo ingkang dipun suwun saged kan ijabah. Paling akhir sawanti-wanti kapundhut dengan akhiran fil husnil khotimah amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatan ma'abrur ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin ya rabbana mustaghfiruna wa اللهم صل على محمد saking para rawuh kanthi paripurna waosan doa pramila paripurna gilalampahan rerongsan ing adicara dhaping pinanganten kekalih kalengan menika kawula minangka pangripta hadi wicara hambuk bilih mila ngajeng ing sapriki wonten sasal susreng rembak miwah tumpang sanggen kawula matur kawula namung saged nyuwun agunging wirasa ingkang tanpa umami ing wusana. Billahi taufiq wal hidayah.
waridha walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.